Kula niku mah remen atase jenengan niku lare istilahnya. Mboten ngertos bloko suta. Niku sae. Nek sakniki do ora ngerti ning sok do ngerti niku mbubrahke perkara. Saya Subagir ini misinya datang wonten Jawa menika menapa Bapak? Nah, kalau menurut sejarah itu atau cerita itu kan dalam rangka dia menjalankan perintah raja Sultan dari Persia itu. Iya. Ya karena apa? Sultan Persia itu saat mengirimkan istilahnya bala pasukannya di sini itu tidak kembali. Sugeng dalu Bapak Widodo. Nggih, sugeng dalu Mas Ragil. Niki wonten acara menapa Bapak Widodo? Nah niki kula pas caos. Oh, keleresan koncone niku wonten pinten nggih? Kanca kula wonten 9. Keleresan Bapak Widodo niku kula sis kamling. Ya. Jadi dados niku keliling. Wah, nggih. Matur nuwun. Kula makili kanca-kanca abdi dalem juru kunci Puralaya. Dadi kula niki numbak jenenge Munda Enteng nek jenengan ses kamling mriki. Nggih. Lah nika nggih nek kula dhewe wong tuwa mubengi beteng niku. Wah nggih tengel-tengel. Kadosipun Bapak. Wau sempat keliling 2-3 kali kondisipun mandali. Nggih. Nuweni wonten wingking niku kula ndelok sogoke niku pun digembok dereng. Lah jenenge tiyang kathah. Jadi kula nggih nuweni terika, Mas. Oh nggih. Terus pundi wonten napa jenipun keperluan napa? Napa namung mirunggan mriki ngertos kula tingil-tingil mampir. Nggih sayektosipun Bapak. Nggih nika napa nggih? Sepindah nggih ngrencangi mbok bilih napa Bapak Widodo dudu mawon dudu cocok. Ya menika kalih sanesipun nggih badhe tanglet menika Bapak. Dados ning ngeten nek pripun ampun angel-angel nggih. Jenengan isih muda pengalamane ten pundi-pundi kok nek lenakoni niku kula sok wong tuwa. Nggih napa? Nek pitakenan kula. Nek pitakenan niku gampil Bapak. Okay. Jawabanipun nggih. Ingkang sulit mekaten iki. Bapak, cerita tentang Sabda Palon. Menika menapa Bapak Widodo kok wonten ingkang nggathuk-gathukaken kalih kondisi zaman sakmenika Bapak. Lah niki sing tanglet niku jenengan Mas Ragil. Nek sing takon nika kula rada takon jenengan niku atase jenengan nyuwun sewu generasi muda sing ngertos dhewe nek kula niki nggih curiga nonoman sakniki niku kados ngeten ning atase jenengan tanglet ngengengi bab leluhur budaya budi luhur ngengengi bab Sabda Palon Naya Genggong. Nah menika Sabda Palon. Lah niki ngeten Mas. Jadi Sabda Palon niku jane kan enten kalih. Sabda Palon kalih Naya Genggong. Ada 2 nggih. Nggih. Nah niki kan di mana itu kan sekarang baru baru tren. Nah, yang muncul sekarang itu kan yang rame baru Sabda Palon. Nah nek diunceki niku nyuwun sewu tidak semalam ini bisa gamblang. Bahkan mungkin tidak satu malam ini. Karena Sabda Palon ini dari masa zaman ini terus saja kalau orang itu asik gitu loh. Kalau
mempelajari ataupun melihat siapa sebetulnya Sabdo Palem itu asik sekali. Jadi apa itu? Jadi kita itu jadi akan melihat masa-masa lampu peristiwa saat itu yang terjadi itu. Oh, ini jadi Sabdo Palem itu terkait dengan perjalanan sejarah, begitu Pak Bopo? Ya, begini Mas. Jadi sebentar ya. Jadi Sabdo Palem ini kan masa. Jadi masa Sabdo Palem ini kan, kalau kita lihat masa Sabdo Palem Danoyoginung pada masa kerajaan siapa gitu. Jadi sekarang yang muncul itu kan, sekarang yang baru tren itu kan Sabdo Palem masa dengan Syekh Subakir, yang sekarang yang tren itu. Karena apa? Dihubungkan dengan tanda-tanda alam, dengan alam situasi sekarang. Ini semuanya apa itu mengarah pada cerita ataupun dongeng Sabdo Palem itu. Ada pemaham Sabdo Palem itu suatu ajaran, karena bisa dari sabdo itu kan, dari kalimat sabdo itu seperti kita ini bicara. Sabdo Palem itu banyak sekali artinya, maknanya. Tapi ya nanti kalau salah nanti Mas Ragil buka di kitab apa atau mendengar di siapa, mohon nanti diluruskan. Jadi ada yang mengatakan Palem itu ada kecil, jadi suara kecil, suara yang lembut, ada yang seperti itu. Maksudnya Bapak? Maksudnya suara lembut itu suara rakyat atau suara yang orang pinggiran yang kedengaran oleh pejabat ya, atau termasuk apa itu. begitu? Tadi termasuk gitu. Mas Ragil tadi bilang orang kecil atau suara rakyat atau suara apa? Itu Sabdo Palem digambarkan adalah suatu perkataan sabdo, seperti Sabdo Pendito Ratu itu kan perkataan yang dikeluarkan oleh seorang raja. Nah itu. Nah, saya bukan, bukan sabdo, jangan dituruti. Nah, ada yang sabdo itu, Sabdo Palem itu digambarkan sosok tokoh, itu ada yang adalah Sabdo Palem digambarkan sosok manusia. Nah, sehingga gambaran sosok manusia itu di dalam sekarang yang baru rame itu ada seorang tokoh yang asalnya dari Timur Tengah kalau nggak salah, dari Persia, dan sekarang Iran gitu. Itu namanya Syekh Subakir, tapi yang gelarnya dari Timur Tengah ada, tapi yang familiar disebut dengan orang Jawa itu adalah Syekh Subakir. Nah itu ceritanya panjang Mas. Jadi Syekh Subakir itu masuk di di Jawa, dan maaf kita sebelum melangkah itu, Jawa itu kan sebutannya kan macam-macam. Ada yang namanya Jawa Dwipa. Ya, Jawa Dwipa. Ada yang namanya adalah Jawawut. Nah, wah apalagi ini Bapak. Ya ada yang namanya Jawawut. Terus ada yang namanya Jawa Kapuk. Nah itu semuanya sebutan Jawawut, Jawa Dwipa, terus sampai Jawa Kapuk itu semuanya memang ada alasannya. Seperti saya tidak bisa menyangkal yang benar Jawa Dwipa, yang benar adalah Jawawut atau Jawa Kapuk. Itu malah justru kalau saya itu senang, sebutan itu senang, berarti Jawa ini memang sangat terkenal. Bisa dipersepsikan oleh banyak orang gitu ya. Nah, kalau orang banyak Mas Ragil, Mas Ragil namanya di sini Mas Ragil. Iya. Mungkin di luar lain. Iya, nah, tapi sosok satu kan luar biasa. Iya. Gitu. Nah, begitu seperti di Jawa ini, maka kembali lagi pada Syekh Subakir masuk di Jawa ataupun di Jawa Dwipa yang tak sebut itu juga dalam cerita itu, dalam dongengnya itu tidak sederhana, tidak langsung datang terus langsung di Pulau Jawa atau Jawa Dwipa, itu tidak. Jadi di situ ada proses bisa menyatu tokoh dari Timur Tengah, dari Persia itu ada Syekh Subakir bisa menyatu dengan Jawa ini.
Dan sederhana aja kalau kita masuk ke daerah lain kan juga melakukan proses di situ, tidak langsung masuk. Seperti tadi kan Mas Ragil masuk di sini kan pakai inceng-inceng dulu. Betul, betul. Itu sama. Agak rada takut tadi masuk lebih pintunya gede banget ini ya. Luas banget jadi termasuk di Jawa itu. Dan juga Syekh Subakir itu kan masuk di Jawa istilahnya. Itu juga tidak dengan sendirinya. Masuk di Jawa tidak sendirinya. Syekh Subakir masuk di Jawa itu dengan alasan. Alasan, dengan dasar pertimbangan yang mana itu memang menurut konon itu ada perintah dari Sultan, itu dari Sultan Persia untuk masuk di Jawa dalam rangka untuk pengembangan ataupun Islam. Nah, pertama memang sudah dimasuki oleh Jawa, sudah dimasuki oleh pasukan Selatur siapa yang dari Persia itu, tapi di sini menurut cerita itu di sini ada hambatan, artinya ada yang tidak kembali. Ya akhirnya di sini meninggal lah, mati di sini yang karena di sini terkenal dan di Jawa terkenal gudangnya lelembut, danyang-danyang, sehingga kalau masuk di Jawa tentunya dia akan nyoroh ke nyawa. Jadi Jawa itu punya punya pamor apa gimana? Nah, istilahnya sini banyak masuk di orang kita kan sebutannya danyang gitu. Danyang. Tapi danyang itu kan sebetulnya kan kalimat dari sebutan istilah sangyang istilahnya. Nah, kalau ketemu danyangnya sudah beres gitu. Itu kan sangyang. Sangyang itu sang maha wasesa, sang maha esa, sang maha apa itu kan sangyang. Ya udahlah langsung kita Syekh Bakir masuk karena Syekh Bakir punya ahli di situ, dipandang oleh raja saat itu, punya ahli ruqyah atau apa, dia yang tak bisa komunikasi dengan gaib, dipandang seperti itu. Mboten Bapak sadurunge dipun lanjutaken nggih, dipun terasaken wau kan Syekh Subakir nggih. Syekh Subakir ini misinya datang wonten Jawa menika menapa Bapak? Nah, kalau menurut sejarah itu atau cerita itu kan dalam rangka dia menjalankan perintah raja Sultan dari Persia itu. Iya. Ya karena apa? Sultan Persia itu saat mengirimkan istilahnya bala pasukannya di sini itu tidak kembali. Dados Syekh Subakir menika yang kesekian kalinya. Ya. Dikirim ke dari Jawa. Iran. Ya. Atau Persia ke Jawa. Dalam rangka yang pertama adalah memang menjalankan perintah dari Sultan Persia itu. Apa yang disebut ini Bapak? Sultan Muhammad I napa nggih? Saya tidak tahu persis kalau itu saya itu yang namanya adalah dari Persia gitu. Iya. Nah, itu nanti bisa dicari, itu ada banyak yang nama-nama penguasa di Timur Tengah itu. Nah, setelah itu langsung itu jelas di situ juga misinya juga untuk penyebaran dan mengenai peradaban tentunya peradaban Islam kan di situ. Nah di situ beberapa karena ada informasi itu dalam cerita langsung ada Pulau Jawa itu yang memang disakralkan oleh leluhur kita. Sekarang dongengnya di Tidar itu, Gunung Tidar. Nah, di Magelang kalau nggak salah. Iya, kalau sekarang Magelang. Iya. Kulo niku mah remen, atase jenengan niku lare istilahnya. Mboten ngertos bloko suta. Niku sae. Nek sakniki do ora ngerti ning sok do ngerti niku mbubrahke perkara. Nggih. Lah saiki do ngaku-ngaku wis ngerti ora ngerti, kula niki ngati-ati, kula niki wong ora ngerti cubluk. Niki istilahnya sering istilahnya. Jagongan. Jagongan mboten enten alase sing napa sing kula sak ngerteni jenengan tanget nggih kula istilahnya kula ngertosi. Dados rencang-rencang dereng sami lewat malih apa nggih. Lah mon diampirke mboten napa. Nggih mengki kula SMS e. Supados purun mampir wonten mriki. Lah niku keuntungane saiki kadang-kadang nyun sewu
rondane keliling mboten adate do ngandalke SMS dadi ning cakur do SMS. Niku ngati-ati lho, Mas. Nggih. Yang namanya HP itu dulu sudah ada. HP bayar ID gunake HP niku Aji Pameling. Aji Pameling. Napa menika Bapak? Lah jenenge Aji Pameling weling menggo batin kuwi jenengan kalih bapakipun delen jenengan ten pundi istilih ten pundi ten Paran istilih ten Jakarta napa ten pundi. Ning jenengan trika rada pripun bapak jenengan kraos sale batin. Nah riyen jenenge karena orang tua menika ulah rasanipun saestu putrane enten napa-napa niku kraos namanipun Aji Pameling. Lah sakniki HP. HP niku mung turun untuk jiplak. Jiplak bayar ID, Mbak ID sangat luar biasa, tidak usah pakai begini, cuma diam seperti aja. Mas Ragil di sana ada apa ya? Luar biasa. Nah, saat ini diwangsuli meneh mboten kalih. Saya pakai dilanjuti mboten. Dilanjutkan. Menika tekan pundi tekan anu to? Ten Tidar to? Tidar nggih. Ten Tidar nek ten cerita niku masang raja kala celocok rajae kala cakra napa pripun Mas? Dipun pasangi raja. Nah, dipun pasangi raja niku para jim-jim pripayangan niku king raja niku panas. Wah, nggih jim-jim niku panas enten tuyul Banaspati. Kan macam-macam niku dipasangi raja kalih Simbah Syekh Subakir panas. Nah, begitu panas salah satu jim nika unjuk atur kalian Ki Sabdo Palon. Nah, misalipun pareng matur penembahan Ki Sabdo Palon menika para bangsa jim sami kendang saking sepalih bumi Jawa. Sajakipun menika wonten pawongan ingkang sanes saking trah utawi bumi Jawa. Nah, nggih. Nika tesih si Sabdo Palon tesih nek istilahé sakniki tesih sembayang mantep ten ngersane Gusti Allah. Terus lajeng saya Subakir sampun ngertos. Saya si Sabdo Palon sampun ngertos nek bilih menika Pulau Jawa inggih menika wonten tamu. Lajeng ya udah wis baliyo saiki tak jaluk kabeh para jim-jim para makhluk gaib mlayu ning kidul ning sisi kidul. Kidul menika maksudipun wonten pundi Bapak? Pulau itu ning samudra ning segara kidul. Pokoke batas segara aja wani nek sadurunge aku dawuh aja nganti kowe do midak ning bumi Jawa. Kowe ning samudra kidul sithik. Nah niku lajeng si Syekh Sabdo Palon manggi Syekh Subakir. Nah wonten mrika mboten manggi langsung kaya wau nika pripun kabare mboten. Le manggi nggih kagem kegiatan. Kegiatan nggih nek riyen nggih napa kanuragan, kasekten kuwi. Nah, kesakten kanuragan. Wah, rame dedrek niku. Dedrek mboten enten sing kalah utawa mboten enten sing menang. Niku. Nggih. Wah, terus akhirnya sami parembakan saya Subakir kalian Simbah Sabdo Palon rembakan. Nah, rembakan sakniki sing dadi ubur niku, dadi perjanjian niku. Di kahanan sing sakniki niku karena Syekh Subakir utawi Sabdo Palon niku metani perjanjian ora sesuai kalih perjanjianipun. Rikala semanten Syekh Subakir kalian Sabdo Palon niku perjanjian. Enten 4 perjanjian kesepakatan. Nggih. Rikala semanten. Ha menika isinipun menapa Bapak? Isinipun secara detailipun niku kula nggih boten patiya napa jenenge jelas ning diantarane karena niku kan Syekh Subakir mengembangkan agama Islam. Terutama boleh bisa pikantuk Islam wonten mriki berkembang pikantuk. Namun catat boten kenging meksa kalih masyarakat asli pribumi Jawa.
Islam boleh untuk berkembang, berdakwah boleh, tapi tidak boleh memaksakan. Menika. Ini Islam tidak boleh maksa. Maka Islam saat itu Islam perkembangannya pesat karena tidak unsur pemaksaan. Mengikuti situasi budaya yang berkembang. Kaping kalih pun sapa sesuk ratu pertama kali ning tanah Jawa sing jumeneng kudu niki keturunan kalih Islam kalih pribumi. Nek bapakne pribumi sing ibune putrine kudu agamane Islam. Nah, berbaur Raden Patah. Nggih. Raden Patah menika saking anunipun saking Brawijaya nikah kalih Putri Campa. Brawijaya Campa nu saking Kamboja Cina. Melahirkan Raden Patah. Itu raja Jawa yang pertama. Istilahnya hasil niku wau. Ya niku kok kadose pemanggihipun jaman rikala menika pun majeng Bapak. Lah nek mboten ngeten nganti sakniki ora dadi anu to, dur dadi napa sakniki dadi viralke sakniki. Sabda Palon, Syekh Bakir, wah sakniki pripun muga-muga awake dhewe aja viral ngoten. Nggih lah. Lah niku terus kaping 3-nipun bentuk bangunan kagem siar. Nah, manten bentuk bangunan siaripun menika nyun sewu, nek tempat ibadatipun menika bentukipun sanes tempat ibadat Islam upaminipun. Ning lebetipun Islam. Jawinipun budaya nenek moyang. Leluhur. Lah menika rak wonten pathok negara. Kathah menika nguri-uri rikala budaya saking perjanjian Syekh Subakir kalian itu. Kalian Sabda Palon. Niku jawinipun nggih to. Dadi dugi sak menika anu nggih. Jejakipun perjanjian Syekh Subakir kalian Sabda Palon anu tesih saged tanda-tandanipun sebagian tesih diugemi. Ning nggih sebagian mboten. Kula mboten nyalahke sing sakniki do gawe arsitektur tempat ibadat ki do niru-niru kula mboten nyalahke. Niku hanya napa nggih kados dene perjanjian. Kula sing nomor sekawan menika kula dereng mangertos. Soalipun hubunganipun ingkang sekawan menika kados dene kaya dene rahasia sekawan menika. Nah, mila menika Mas Ragil awake dhewe sakniki mboten sah terjebak. Nggih monggo kados dinapa niku wau Syekh Subakir kalian Sabda Palon menika salah satu bentuk peninggalan cerita leluhur awake dhewe mbahe awake dhewe. Ning nggih awake dhewe aja banget terjebak. Sakniki kan diputar balikkan sing jenenge perjanjian niku terus digoleki masalah tanda-tanda alam. Gunung Semeru jebluk akeh wae dikandhake kuwi tanda-tandane. Terus akeh banget sing tanda-tanda alam niku dadi nek masyarakat dadi gaduh dadi bingung. Padahal perjanjian niku mboten enten perjanjian niku. Memang dalam perjanjian menika 500 tahun akan dilihat perjanjian menika. Kira-kira perjanjian 4 perjanjian itu akan ditepati atau tidak. Niku dalam perjanjian menika. Nah, menika jados monggo jangan sampai melihat situasi sekarang dihubung-hubungkan dengan niku situasi laku budaya luhur nenek moyang kita. Terus dihubungke dengan zaman sakniki. Zaman sakniki niku jenenge uwah gingsir. Menapa menika Bapak wonten? Nah, sing uwah gingsir jenenge uwah tan gingsir ora padha karo biyen. Uwah gingsir megingsir esuk neh awake dhewe sesuk ning kono ana neh wah gingsir. Jadi ora kena dihubung-hubungke karo biyen. Ning sebagai tuntunan tatanan bisa. Contone Syekh Subakir kalih Sabda Palon nyatane saka manca negara
iso apik, akur, terjaga, gitu. Mengembangkan misi untuk ibadah agama Islam, boten merusak wonten mriki. Lah niku sing dicontoh niku kemawon, gitu. Boten sah tetek bengek awake dhewe contoh tetek bengek bingung, wah gunung jeblok, wah iki perjanjian Syekh Bakir karo sinten niku Saleh Sapalon, waduh bingung. Wah buka kitab, melayu ten gene sinten. Berarti intinipun nggih kita sedaya mboten sah melu bingung ngoten nggih. Bapak mboten sah bingung. Tuntunan tatanan, nggih tuntunan tatan nganti tekan tontonan gitu. Awake dhewe tontonan iki ya engko saka tuntunan tatanan agek ndelok kanan. Nek tuntunan ora bener, tatane ora bener, ya engko tontonane ya hasilé ngeten niku. Wah, menika niku jam pinten niki? Dalu menika jam keliling napa mboten? Ha nggih niki anu, kula tesih nenggo anu nih. Soale SMS kayak rencang-rencang. Nek enten wekdal niku kula anu melih. Saya jenengan pumpung isile ketoke kula tertarik kalih jenengan ya. Atase jenengan larenem tapi detail untuk ingin tahu. Nah, saya juga napa nggih dari cerita itu akan saya wariskan untuk budaya Jawa ini. Ojo nganti ditransfer yang menerima yang enggak jelas. Matur nuwun sadèrèngipun Bapak Wan niku dados mongkok. Nah, besok akan kita gali yang namanya Sado Palun, tapi kan bicara Sado Palun belum Noyo Genggong, Mas. Duh niki wekdalipun anu mboten niki. Wah nggih, ngeten mawon. Nek mungkin nek saumpami enten wekdal benjang mriki malih pas caos kula. Caos kula mriki sepakat menika. Nggih, judule Rahasia Noyo Genggong. Nyuwun ngapunten Bapak, menika rencang-rencangan pun anu, pun ngirim chat, SMS. Niki jare teng Cakruk sami anu, masak mie instan. Nggih, ning Weling lho Mas. Pripun? Jenenge Seskamling. Niku kan sistem keamanan lingkungan. Nggih. Kula suwun dipergunakan sing jeneng Seskamling niku. Ampun disalahgunake Seskamling itu. Menapa Bapak? Seskamling itu di samping sistem keamanan lingkungan, inti Seskamling itu ngerti dawaning bengi. Nah, ojo nganti dawaning bengi niku disalahgunakan. Nun sewu ngeten nika. Oh, nggih. Iso nggudu donga. Dawane bengi iso nggudu donga. Saniki akeh anu kan Sado Palung saiki Noyo Genggong ki ning ndi? Padahal Noyo Genggong ngalor ngidur runtung-runtung, Mas. Ning ketika perjanjian Syekh Subakir kok ora terlibat, kene ngopo? Lho niku